nggih, bawane. Sangarmu. Nah. Apa, Pak? Kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kowe iki ayune budhek. Kok budek? Lah iki mah aku kena omong kowe, ngono sinden kok saradane elek lho. Nek nang panggung kok mbok saradan iki sing apik. Jenenge nek omong alon-alon to. Lah aku ki nek omong mesti alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetha aku iki nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku kuwi sing kupingmu sudah rungon. Mboten kok. Ayo sih kok. Ngandel. Ngono kok kan ora muni budhek. Kowe iki sudah rungon, ngandani ngeyel. Sing arep mau cetha. Lah ya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ayo wis dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Ki nanti tak pilih. Ki nanti tak pilih. Kasih kene iki. Nih, do krungu mboten? Modar kowe. Kok krungu ta? Kula sing ora krungu. Ayo kowe iki budhek kok. Ayu nek le ayune kupinge bosok. Nyorna. Aisyah.